Petenge wengi terus dak terawani, ora peduli lampune ora padhang, kabeh mung nuruti gumerahing ati, gumerah jalaran kagol, marai ora sranta, selak kepingin tekan ngomah. Mbok alon-alon wae to Mas, wis kadung metu saka kalangan dadak kesusu. Pamenggake srine sisihanku sing ngetapel ana mburi. Aku meneng wae, batinku muni, sing marahi ya kowe, ditenono mengko yen tekan ngomah. Dumadakan sepeda motor njulang ngeget. Entuk njlegongan. Bokong loro ngarep mburi mumpul dhuwur. Tibane ing sadel maneh dibarengi ngliwere sepeda motor mengiwa. Tujuane ora nganti kecemplung kalen. Setang isih bisa dikandhaleni. Slamet. Playune sepeda motor dak suda. Nanging sajake kanggone Srini isih tetep kebanteren. Ketara anggone goncekan bangkean saya kenceng. Ta, ra apa? Yen mbok teruske sida tiba tenan iki mengko. Celuluke semu kuwatir. Aku jane mono wis bola-bali tutur karo dheweke, nanging kok isih tetep wangkal. Endi sing nuruti para pandemen, endi sing kegawa jamane, endi sing jare nek ora gelem ngono dalang-dalang ora nganggukake. Pokoke warna-warna sane kamangka sing jeneng budaya wetanan kuwi kebak tata susila lan tata krama. Ora bedigasan kaya sing padha dilakoni saiki iki. Lamunanku ambyar nalika ana rase nyebrang dalan. Jan kewan cici iki senenge nganggo gawe wong mlaku kok ora kira-kira. Rem dagidak ngeget, awakku kedesek mengarep dening Srini. Meh wae kejlungup. Srini setengah jerit nanging ora dikape. Bubar kuwi gase ditambahi maneh. Nekat, emosi yo kena. Neng lem mlaku mbok ngati-ngati. Wis lampune melip-melip ndadak mlayu banter-banter. Celuluke nesu. Rekane mono arep nimbangi. Nesu ditimbangi nesu. Aku ora nglanggati, wis kareben. Katik bisa-bisane. Wong nalika diajak mudhun saka panggung mau, dheweke ketara oleh wedi. Rumangsa luput amarga nerak pepali sing wis padha-padha diantuki. Nalika iku lagi adegan lembukan, Srini ketiban giliran saka pamundhute salah sijine penonton. Gendinge anyar, aja sembrono anggitane Mas Mantus. Duet karo Mas Dirun, bintang tamune. Karo Mas Dirun bojoku diajak ngadeg, dasar dalange yo mrentah. Sakawit Srini sajak ora gelem, banjur lingak-linguk kaya ana sing digoleki. Sidone gelem. Oleh ngadeg ngungkurake pesinden liyane. Aku sing dak jarang ngontrol, ora diweruhi, mung bisa mesem kecut. Jebul yo angel tenan kandan-kandanane. Gragap, jebul lakuku wis tekan wates desa. Kemangka omahku monglet rong surup saka tugu wates mau. Rem dak alon, menggok slingker mlebu pelataran. Paidi bauku sing nunggu ana omah ngarep mbukake lawang. Kok sampun kondur ta, Pak? Rak saweg jam pinten ta iki? Pitakone cah Lola sing wis melu aku wiwit cilik mau. Wis ora jam-jaman, iki pitik dilebokke, pangataku. Wis di, ojo takon-takon sik, mengko ndak dadi goro-goro. Panyaruwene bojoku karo ndisiki mlebu omah. Wah, inggih dereng. Niki paling saweg lembukan, njur mengke gagalan. Lah saweg goro-goro. Wangulane lucu. Cringes, meneng. Kono bali nonton tinju meneh, perintahku. Tinju napa? Pun ajeng bar, kari sak ronde. Niku mawon sing celana kuning empun jiklok ping pindho. Paidi malah cerita. Ora cerita, wis kono. Aku nglungani nututi Srini. Nanging jebul kamare dikunci saka jero. Yen ngene carane, suwe-suwe aku ora bisa nglakoni. Ora matuk ya ora matuk. Ning ora terus nglandang uang mudhun saka panggung ngono kuwi. Kuwi jenenge padha wae lae ra nganggo tata susila. Mengkono panguwe Srini saka jero kamar. Suarane ketara yen karo perembik-perembik. Sri, lawange buka dhisik, omong-omongan yen cedhak ra kepenak. Ora usah bengak-bengok, iki wis wengi lho. Nyatane
Bareng wis tekan ngomah, atiku bisa rada lileh. Nanging sajake Srini sing genti nesu, nerusake mangkele sing diontang-antingake ana ing dalan mau. Enten napa to, Pak? Ndemene unjukan napa? Pak Idi nyedak. Rasah wis kono. Nek TV-ne wis ora ditonton ndang dipateni wae. Gek turu sesuk kerinan. Bar subuhan, wong-wong sing arep do tandur rak wis teko tekan sawah. Ojo lali lawange ngarep dikancing maneh. Sepungkure Pak Idi, aku ndelok-ndelok izin ana kursi tamu omah ngarep. Arep nusul menyang kamar ora dibukake lawang. Jroning kamar ya wis ora ana sebawane swara. Wengi terus mlaku. Sing keprungu kari suarane walang angkup. Sing kadang kala kaseling asun jegok ketimbang saka kadohan. Suasane dadi nglangut. Ora wurung nam-namane gagasan ngunggak dina-dina sing wis dilewati. Anggonku ngepek Srini mono nalikane aku wis dadi duda sing ditinggal sedo konduran bojo sebayine. Anak pembarep sing ora sedo gelem diemong, malah dene gondol nyawane sisihanku. Dene Srini dhewe status isih prawan, profesine presiden. Aku dhewe nyambut gawe dadi guru SD kang mapane ora adoh karo omahku. Ojo Har, ojo. Yen kepingin rapi maneh, mbok aja ngepek sinden. Kowe iki guru, gek kepriye mengkoloke wong akeh. Mengkono pengandikane ibu nalika semono. Lho, apa salahe ta, Bu? Nek guru rapi karo sinden iki? Klerune iki yo ora, nanging apa wis ora ana to kancane guru sing isih prawan. Kuwi nek kowe kepingin rapi prawan. Dene nek gelem rondo, Bu Bidan Atik kae rak yo pantes dadi bojomu. Bu, wong jejodohan mono rak kudu padha senenge, rumangsa cocok. Pantesa nek ora seneng, ora cocok ya percuma. Ngene lho Le, Hartoko cah bagus, kowe iki guru, mestine yo ngerti sing diarani bibit bobot bebet. Gek Srini iki entuk nggon apa? Bu, sing arep nglakoni iki lak aku, dudu ibu. Mula panyuwunku ibu kersa mangestoni anggonku arep jejodohan karo Srini. Percaya Bu, aku ora bakal nglirwakake kewajibane ana marang wong tuwa. Ora-orane nek Srini ora bisa bekti marang ibu, mengko eneng aku, wis to. Sidone nadyan krasa abot, ibu nglilani anggonku ngrapi sinden Srini. Aku bisa ngarani krasa abot. Nyatane, bareng wis setahun anggonku bebojoan karo Srini, ibu nututi bapak sowan ing pangayunaning pangeran. Nalika semono aku kaya wong limbung, ngumangsani sepira gedene kaluputanku marang ibu. Nanging, bareng dak pikir-pikir, menawa lair urip pati mono ana astane Gusti. Panjenenganku mau kena dak selahake lan wusanane kabeh mau dak pasrahke marang sing gawe urip. Aku gragapan nalika Pak Idi nggugah turuku. Jebul meh setengah wengi iki aku keturun ana kursi tamu. Kok sare wonten mriki to, Pak? Wah, keturun kok. Di jam pira iki? Setengah gangsal, meh subuh le, Pak. Aku kritik-kritik menyang jeding, adus gebyur, terus wudu sisan. Sandangan sing dak kanggo wiwit dik sore, dak kanggo maneh. Pikirku arep njupuk salin, nanging kamarku mesti durung dibuka. Bareng tekan papan peselatan sing singgetan pojok omah ngarep, aku kaget jebul Srini wis ana kono. Wis miranti arep subuhan. Makmum yo, Mas. Heeh. Sidone aku sholat subuh jamaah karo Srini sisihanku. Lebar sholat, banjur ndonga dhewe-dhewe, terus salaman. Tanganku diaras, dheweke terus sungkem ing pangkonku. Nalika iku tumete sing loh, ora kena dak empet. Semono uga Srini sing tak tresnani. Apuranen aku Mas Har, aku ora arep baleni maneh. Semono uga aku Sri, apuranen luputku dik bengi. Esuk kuwi ademe isih krasa. Dasar mongsone ketiga. Semono meksa ana grimes sing nelesi atiku lan atine Srini. Kabeh nglenggono marang kaluputane sing padha-padha ora disengaja. Nyunggar ilining banyu jebul butuh kuwanen. Kuwanen ngendhaleni atine dhewe.